yaiku ngakeh-ngakeh sesama. Ngakeh-ngakeh sesama. Sedaten ngopo? Lewat masalah apa bae ning wong liya iso nampa iso lakoni salat iku sedekah hukum karo kancane iku sedekah hormat wong tuwa iku sedekah ngajeni sesama umur iku sedekah kebersihan iku sedekah ya ngomong sing sopan iku sedekah Jeremane golek dibeki guys ya. Nek jeremane saiki ae. Tak barter ya. Ya. Tuku es oleh bakule apa ora iki? Ya ora oleh no. Pelanggaran nek penaan kok bakule. Tulis ayo nang Ses tenan. aku roh guys, mereka kan merayu aku terus dari apa iki. Bacis kok cuanting ini Mbak ya. Soalnya aku elek. Cantik kok Ya, nek filmnya iki jelas ya, penyontek aku soalnya. Biasa yang es seger-seger melani wis ngicipi. Tarong jempol. Mel tarong jempol Mel. 5 gelas sih mau. 5 gelas. guys, dibagi guys. Jajannya dibagi satu-satu. Masih berlanjut 14 hari masih kita gunakan untuk beribadah. Dengan segala-galanya. Jika boleh, kalau ini makan SD, boleh makan SD. Jadi di sekolah, jadi di sekolah ini Semprong, kula dereng, Mbah. Kula dereng niki. Dibagi satu-satu. Iki wis entuk kabeh guys buah karo jajane wis entuk satu-satu iki. ya, masih mulai sebelum ini masih mulai sebelum Jajane entuk kabeh. kita sekarang harus bisa menjaga hal-hal semua apa saja yang bisa membatalkan puasa. Jajan nih. Es. Ini carane. Iki guys, dibantu adik-adik kecil. Itu termasuk dagangan kosong. Dibantu dibagikan. Guys, aku ya tak ngewangi iki. Wangi. Anu iki sepedut Bu. Wah. Wangi guys, sithik-sithik. Kabeh lupa apa wae. Wis santai oper, per santai oper. Santai kowe. Kata-kata hari ini sih. Kata-kata sih.
Kiranya ditandani langsung duduknya ya. Nasinya diandung guys. Ya pasti masa sekarang ya. Kami guys sebagian andum-andum. Nah, kami sing andum-andum. Aja dipangan sih lo yo. Dipangan sih lo yo. Update status dulu ya. Status dulu, bukber di Gamis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka summu wa bika amantu wa ala summu ataku bila kepentingan ya Alhamdulillah guys, buka. Setir budi. Saya panjungan ya, saya panjungan. Mbak Kasti, guys. Pripun, Mbak? Enak. Enak, econg ya. Alhamdulillah. Niki poso sedaya. Nggih. Ada malih nggih, Bu. Tanduk. Kurang oleh tanduk guys ini. Ibu Pen ora. Oso beduk kowe. Oso dino le, Bro. Oso dino. Lah beduk iki padha beduk kabeh iki. Oso iki beduk. Yo, ke beduk. Gak apa-apa cik belajar. Guys, iki bareki. Kurang ora? Low dan guys. Nyup. Allah hujanan guys. Ya Allah. Hujan. Angin guys iki. Angin guys. Nyup Bu, nyup. Iki mare gendangnya gung kepasang guys. Lagi kepasang saiki. Sing pinggir-pinggirnya gung kepasang dadi yo sing pinggir ki kudanan. Ampun hujan Gusti. Tak tutupne lemangan riyin. Enak mer.
Kamera kok tangan bisa orang larang. Hai artis Indo Sakati artis. Ini Maju kan ta? Jangan. Udan guys, pada bingung kabeh. Ya Allah, saya diurus. Niup ning kene bareng-bareng, ya Allah paringi terang ya Allah. Hujan guys. Wes Mel. Cari kok banting ini. Aduh bingung nek karo udan iki. Kurang tambah lho, tambah apa kowe? Tambah kae mek tambah. Oh, kurang tambah lho. Guys. Lagi pada ngiyup guys. Gara-gara hujan, iki do ning tengah. Sing tengah soalnya gak hujanan. Diprank Gusti Allah. Mbak Lip, marah iki dia iki jimate dijupuk. Yesus podo habis. Alhamdulillah guys, podo habis dan hujannya pun sudah reda. Ini beberapa ibu-ibu ada yang sudah pulang guys. Anton Seng sudah pulang. Ane jajan nang rim. Makan guys. Loh, ngendi? Mana jambane? Ku nang grine. Terus. Nunggu, diri apa?
Aku tanduk pindul. Pun tanduk pindul. Nek kenan aku ya terus nikat neh. Targetnya tanduk pindul. Tak kok papat nggih. Kon pengen jerene. Tak kok sama deme-deme. Yo ora poso ora. Mangke wis poso. Belok iki ya. Nang berapa? Ngenteni ben. Nah, tau untuk segono ta ya? Ya. Sini. Oh, ya. Nawang ta? Nembane aku lho nang jejet segak. Jangan nang guri lho jangane. Mamas. Mamas bah. Mamas. Mas. Lulus. Ya ini Pak. Tapi omong. Mam. Ayo. Wes ben ampe kondo ndorene apa. Jalan-jalan. Terus sik ngalur kali. Iya. Apae. Mam. Mam. Pada bapak Apa? Saya kudanan kok nang kene. Lah aku kudane yo mlayu dhelik kok. Apa dudo wak sak menit ini persen. Ayo Mbah, nang jero, Mbah. Oh, lagi cak ketemu. ngomong terima kasih. Sampai lo makanan lek gua ngomong. Terima kasih juga. Anjir mau pakai ini gitu. Sama-sama. Menang di jajalan, menang di jajalan. Ini Mbak. Gumun aku. Ya lelek terus Mbak Bu. Apa ngalah. Sing diwasite. Ngalah. Wah dia lek gede-gede gak kali. Mari aja. Nah, oke. Ya, ayo. Lombaku gede-gede. Lombok ngene kok. Ngeri. Lomboke. Tambah pedas. Eneng kok urin. Tambah pedes apa Mbak? Dan pedes kok. Apa pae nang kuwi nggih spesial jenenge. Apa urin. Kok. Tanduk iki. Tanduk Mas. Tanduknya kan lontong ya. Kalau ning Sego nang jijere ijo ya. lontong. Sego ya. Sego ya. Tapi gak bukan mama. Nang kene buka kene gak apa-apa. Wis pulang kabeh guys. Tapi yo dikelompokno. Sing dibuakno apa, Mbak? Sing dibuak apa? Piring. Ya Allah. Mbak, dipiring apa dibuat? Iya. Buah nek mangkoke buak to. Endok iki lak sing campur banyu Nipun? ya. Nggih, Bu. Tambah duduh niku, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ini niku wonten air hujane tambah duduh. Biasa nduk enak, Nduk. Sehat nggih, Bu. Olah sehat. Pokoknya ya diombe enak, rasane ketoke sehat yo sehat ngene. Monggo Pak. Sampun ngunjuke, Pak. Sampun. Mae masih menikmati, guys. Menikmati iki lho, Nduk. Campur banyu. Bu ini sampun maem. Wes lanjut anggek tolong sendokan udan duwres langsung aku ngadeg njaluk tulung Mbak Repi nduk gombalku aku kan sang gombal nggo salin to nduk nggih ning tas udah lowebus ning kono to tak bukai alhamdulillah ora mau tas tok sing apa sing teles jerone alhamdulillah ora deh aman Mbak dilanjut iya mama lagi wes apa nduk Pinter ngomong kuwi pinter. aku toh aku dilem pinter dong ya terima kasih Terus guys, ini mau bantu ringkes-ringkes dulu ya guys ya.